Katanya nggak ada. Maksudnya nih, langsung. Al-Fatihah. Kemarin yang tanya masalah berdoa ketika habis wudhu di dalam kulah itu boleh apa tidak itu ya, di kamar mandi. Sebenarnya yang menjadi persoalan para ulama itu al-khola ya. Al-khola itu kalau saya lihat di kamus artinya itu mahallu qabul hajat atau tempat buang air, ya. Buang air besar, tempat ngising gitu. Nah, memang kalau berdoa membaca Al-Quran di tempat seperti itu hukumnya makruh ya. Itu cuman mentok makruh itu saja, tidak ada sampai haram, tidak ada. Tapi kalau di hamam itu tempat untuk mandi, artinya memang di situ tidak ada tempat untuk ngisingnya, ya itu tidak apa-apa, tidak apa-apa. Jadi harus dibedakan itu kamar mandinya ada WC-nya apa tidak gitu ya. Ada nggon ngisingnya apa tidak. Kalau ada nggon ngisingnya ya berdoa di situ makruh, tapi kalau tidak ada ya tidak apa-apa. Ya, tapi bisa juga diberi solusi, misalnya kalau orang berdoa dalam hati tidak apa-apa juga. Kalau di dalam kamar mandi yang ada WC-nya. Nah, kemudian masalah asadul karohah itu atau kemakruhan yang sangat-sangat ditekankan itu ketika orang memang posisinya sedang ngising, nah, itu memang makrohnya makroh sangat sekali. Jadi menyebut asma Allah termasuk baca Al-Quran, zikiran dan sebagainya itu kalau memang posisinya ngising itu makrohnya makroh sangat sekali ya. Tapi kalau tidak posisi seperti itu, tapi berada di dalam situ tapi tidak posisi ngising, lah itu tidak apa-apa. Makruh, paling mentok cuman makruh hukumnya. Nah kalau dalam hati berdoanya ya tidak apa-apa. Nah, tapi kalau kamar mandi yang tidak ada WC-nya tadi memang saya lihat di kitab Bujairom itu tidak apa-apa, tidak masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yadurru muhadzatu najasin di badanihi. Wala yadurru lan ora bahayani, maksud bahaya niku ya ora menimbulkan haram atau apapun. Apa muhadzatu najasin, apa nganceri najis li badani maring badani wong. Itu halaman 11 baris ke jiro 4 itu baris ke-7, halaman 11 baris ke-7. Lakin tukroh tetapi ini dimekrohno apa muhadzah. Muhadzah. Bener muhadzah. Ma'a muhadzatihi sartane oleh ngancerine wong. Kastik bali najasin kodine ngadepi najis. Jadi misalnya ana wong salat, kemudian di dekatnya situ ada najis, kuwi ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Tapi nek pamane kok najise nang ngarep persis, nah, terus dia nang burinan persis, lah ngono cuman makruh hukume. Makruh. Dadi iso dihindari, nek ora iso ya ning sandingan ora apa-apa. Au mutanajisin utawa perkara sing kena najis, misale ana watu mbah ning sandinge kono ana gombal, sing gombal iku asale bar kena najis. Nah iku nek ancen di depannya persis itu makruh hukumnya. Tapi kalau cuma di sekitarnya ada apa-apa. Wasakfu utawi payon. Iku ya kadzalika kaya mengkono-mengkono tukrohu ya, tukrohu payon, payon ya payon ya, atap ya atap, atap terbuat dari apapun, cek teko kenteng atau teko seng seperti itu. In qoruba lamun parek apa saqfun minhu saking wong. Tetapi hukum makruh itu kalau memang payon tersebut posisinya karoan wong sing salat itu memang sangat dekat. Dekat, wis dekat itu ya dikira-kira mbok jarake dekat itu kira-kira ya bangsa setengah meter. Ya dekat ning payon iku dhuwur bisa jarak 1 meter, kira 2 meter. Nah, ngono iku ya ora apa-apa. Bikhaitsu yu'addu ing dalem sekirane diwilang apa wong muhadziyan iku nganceri lahu maring saqfun urfan ing dalam pengadatane. Jadi ukuran parek itu kalau memang orang tersebut bisa dikatakan dek dek memang ngadepi payon ya, karena jaraknya sangat dekat ya, itu memang bukan makruh, tapi ini jaraknya adoh ya ora apa-apa. Wala yajibu lan ora wajib apa ijtinabun najasi apa ngedohi najis fi ghairi sholati ing dalam saliyane salat. Nah, nek ana wong pas ora salat, kemudian di sekitar iku ana najis, itu tidak perlu dia menjauh saado-ado, ora perlu. Nah, jadi yang diperintahkan untuk menjauh itu pas posisi sholat. Ya, itu pun kalau memang terlalu dekat sampai ngadepi itu cuma makruh. Nah, kalau memang orang tersebut posisinya tidak berada posisi sholat, itu tidak wajib untuk menjauh. Wa mahalluhu fi ghairi tadammuhi utai wa mahalluhu utai panggonane fi ghairi tadammuhi apa ora wajib ngedohi, wala yajibu ijtinabun najasah najsi iku fi ghairi tadammuhi ing dalem saliyane ngelumuri awake bi kelawan najis. Nah, mengenai masalah menjauh dari najis tersebut kalau memang dia tidak sengaja melumuri badannya dengan najis. Fi badanin ing dalam badan au saubin utawa yang dalam pakaian. Fahuwa mongko utai tadammuh iku haramun ku haram bila hajatin kelawan tanpa anane hajat. Nah, tadammuh itu kalau tanpa adanya hajat hukumnya haram. Ora ana apa-apa jarak awake iku di olet-oleti apa uyah misalnya, atau apapun, tai wong misalnya. Sing hajat contohnya piye ya? Hajat. Ora contohnya ya. Ya sing hajat piye ngono. Hajat misalnya ya saking panase misalnya ning ora-ora akhirnya nemu kletong teles, nah, di popok nawake ben adem. Nah, itu ya termasuk hajat. Kene ora ana contone, tapi kira-kira ngono kuwi. Kira-kira ngono kuwi. Soalnya menjaga awak sangka bahaya itu ya termasuk wajib. Fahuwa haramun bila hajatin. Wa huwa utai sing diarani najis syara'an ing dalem cara syara iku mustaqdarun perkara sing diwilang-wilang jijik. Jadi yang dinamakan najis itu sesuatu yang menjijikkan. Sebenarnya kalau di apa pengertiannya itu mustaqdar, itu berarti ya bukan harus sesuatu itu diharamkan najis, itu tidak. Pokoknya sekiranya kira-kira pikirannya nganggep iku menjijikkan ya berarti najis. Nah, itu nek definisinya seperti itu begitu. Nah, contohnya menang ana wong saiki kan kadang-kadang wong aneh-aneh. Mungkin di daerah Indonesia sendiri wis biasane mangan kaya mangan sing lumrah ngono iki ya ketoke ora aneh. Ini daerah-daerah tertentu, daerah-daerah sing memang dia bukan negara Islam, kadang-kadang ono sesuatu sing bagi orang lain menjijikkan, ya, bagi kita menjijikkan, tapi kalau dia orang menjijikkan ngono kuwi ya ono wae. Misalnya ono wong mangan ya sembuh apa ngono, mbok kala jengking mbok apa, kadang semut ngono. Ora ono vitamine. Ya wis, pokoke sing kirane awake dhewe menjijikkan ning bagi dia ora. Yamna'u sing bisa nyegah apa najis sihata sholati ing kesahane sholat. Jadi yang dikatakan najis adalah sesuatu yang dianggap menjijikkan dan bisa menghalangi terhadap sahnya sholat. Haitsu lam murakhisa ing dalem sekirane ora ana perkara sing murahno, murakhis apa ya? Ana rukhsah, ana kemudahan ya, ana kemudahan, ana pengampunan. Ana pengampunan. Kalau memang tidak ada rukhsah di situ. Nah, coba ini contohnya ya. Contone sing rusak ngene. Nah, contone rusak ngene. Misale wong iku bar ngising istinja, ora memakai banyu ya, tapi make batu. Istinja peper. Lah peper kan beberapa sithik mesti sono sing keri ya. Nah, tetapi meskipun seperti itu ma'fu. Lah najis yang karena ada rukhsah seperti itu tidak masalah, itu tidak menghalangi sahnya salat. Fa huwa mongko utawi najis iku karauthin kaya dene telek wa baulin lan uyah. Walau kana khalid senajan ana apa raus karo an baul iku mingto irin saking manuk wa samakin lan iwak. Nah, iki rada repot nek nggo kali iki. Wa jarodin lan walang. Wa malan perkara nafasa sing ora ana nafas utawa ana darah mengalir iku mujud lahu kedima maisine kewan. Sailatun kang mengalir. Lah yang dinamakan dengan najis itu adalah misalnya telek ya, atau kencing dari hewan meskipun itu burung ataupun ikan. Nah, tapi ini mengikuti kol sing yang ini ya. Iki ya rada ribet jane. Nah, soalnya jenenge iwak teleke kaya apa ya ora tau roh. Mergane diwajur ing banyu. Nah, tapi kalau nanti di bawahnya itu ada nanti mimmakulen saking kewan sing halal dipangan apa lahmuhu daginge kewan alal asohnya atase kol sing asoh. Jadi menurut kol sing asoh ya itu telek ataupun air kencingnya ikan kewan yang dagingnya halal dimakan seperti ikan, seperti juga burung, ning burung-burung sing tidak berkuku tajam. Soalnya yang berkuku tajam itu memang jelas harame burungnya. Nah seperti itu najis ya. Ini menurut kol sing asoh, Tapi wakolang di sopalus tuhri seperti yang kemarin saya katakan. Waroyani lan Imam Rawyani min a'immatika saking golongane mazhab imam kita Imam Syafi'i. Kamaliken ke di Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad. Maksud kaf iki kaf tangdir ya, bukan kaf contoh dari a'immatina ini bukan, tapi ini hanya tangdir, hanya membandingkan. Jadi pendapat yang dipegang oleh Imam Ustukhri dan Imam Rawyani itu seperti pendapatnya Imam Malik dan Imam Ahmad ya. Meskipun Imam Ustukhri dan Rawyani ini sendiri merupakan min a'immatina, meskipun dia itu ulama yang bermazhab Syafi'i, tetapi beliau punya pendapat seperti pendapatnya Imam Malik dan Imam Ahmad. Annahuma ing sak temene rausun karon baulun iku tahironi iku suci karone minal makuli saking kewan sing daginge kena dipangan. Tetapi menurut pendapat dari Imam Ustukhri dan Imam Royani yang ini keduanya merupakan bermazhab Syafi'i, beliau juga mengikuti pendapatnya Malik dan Imam Ahmad, maka yang baul dan ros tadi kalau berasal dari hewan yang dagingnya itu halal dimakan, maka tidak najis hukumnya. Berarti kalau teleke pitik, kletonge sapi, ini cara Imam Ustukhri Royani seperti halnya Imam Malik dan Ahmad itu tidak najis. Walau rosat lamun nelek au faat utawa mutah apa bahimatun kewan, mutano habban ing biji. Biji isi ya isi apa ngono, mbok isi semangka, mbok isi kopi ya. Kalau ada hewan kemudian dia itu ketika buang, ketika ngising, taine iku ana anu, ana bijine. Utawa ketika dia mutah iku mutane ana bijine. Lah saiki didelok, fa in kana mungkin lamun ana apa habban iku sulban atos. Kalau memang ketika dikeluarkan dari apa ngisinge tadi bersama dan kotoran itu bijinya masih berupa atos, bikaitsu lau zuri'a kelawan sekirane lamun ditandur apa habban nabata mengko bisa tukul, ya famutanajisum mengko daran mutanajis. Mutanajis itu sesuatu yang kena najis, yaitu mutanajis, beda dengan najis. Kalau mutanajis itu contohnya kayak misalnya pen kena telek, itu jenis mutanajis, tapi dia tidak najis. Artinya kalau dia itu dicuci bersih maka menjadi suci ya. Beda kalau najis itu mbok dikapak mana tetap najis itu. Tapi kalau mutanajis itu sesuatu yang terkena najis. Lah dalam masalah biji yang keluar dari misalnya kalau silite, nah sing sering makan kopi itu luwak ya, kopi luwak. Ya, kopi luwak. Kopi luwak itu kopi sing dihasilkan lewat proses fermentasi ning nggon jero wetenge luwak. Ya, tulisane dia metu rupa tai. Ning biji itu masih utuh. Iso utuh. Lah nek pelanggarane ning kene lau zuri'a nabata. Pokoke agar sekirane biji kuwi ditandur iso urip, berarti dhek mutanajis. Artinya apa pamane terus dicuci, ya, dipangan yo kena. Mulane kaya kopi luwak kuwi yo kena-kena wae. Iku anggere wis bar dikumbah resik, ngono iku yo dipangan kena. Dideplok, diproses terus di nggo ngopi kena. Semono uga umpama dia tuh keluar lewat mulut, lewat mutah-mutah. Ukurannya ngono iku mau berbentuk masih padat, masih atos, terus sekiranya nek ditandur iso urip, iso tukul, iku berarti yo mutanajis. Masih mutanajis iku anggere dikumbah resik yo dadi suci, nek mutanajis. Yuksalu mongko kena dikumbah apa mutanajis, wayuk kalu lan kena dipangan ya, terus kena dikumbah ya kena dipangan nek mutanajis. Nek najis yo ape dikumbah ape diapa-apane ya tetep najis. Wa illa mongko lamun ora lau zuri anabata. Nah, nek pancen sesuatu utawa biji tadi itu keluarnya tidak dalam keadaan atos dan ketika ditanam sudah tidak bisa tukul lagi, ya fanajasun mongko iku diarani najis, mau menajis. Walam yubayyinu lan ora padha jelasno sapa ulama hukma ghairil khabi ing hukume sakliyane biji. Tetapi untuk hal-hal yang selain biji ini tidak ada penjelasan dari ulama. Ya misalnya mbok apa ngono, misalnya ku pulpen ora dipangan nah. Misalnya ku permen sing wis padet ngono kae. Permen sing wis padet. Nek kan dudu biji. Permen dipadet bareng diuntal isih metu utuh. Nah, ngono iku piye lha iki ora dibahas. Ya, ora dibahas sebab ukurane iki masalah biji. Nah terus piye? Nah, ya insyaallah ma'fu. Angger kubar sik insyaallah ma'fu, angger tegel mangan wae. Kolang dipo syekhuna sapa guru kita, walladzi te perkara yazharu sing wis jelas sapa alladzi wa anna sak temene habun ing taghayyara lamun rubah apa habun an khali saking keadaane habun qoblal bal'i sadurunge diuntal walau yasiran khalis najan sithik fanajasun mongko iku najis. Lah kemudian menurut Syekhuna Ibnu Hajar Al-Haytami, menurut kol yang azhar bahwasanya kalau memang biji tersebut itu sebelum diuntal memang sudah ada tanda-tanda pecah, tanda-tanda remuk, meskipun sedikit, maka itu hukumnya najis. La wa illa lan lamun ora taghayyara an khali qoblal bal'i famutanajisun monggo iku mutanajis. Tapi kalau memang sebelum diuntal itu memang tidak ada tanda-tanda kerusakan, nah, maka ketika dia itu diuntal dan keluar lewat ngising tadi, mula hukumnya cuman mutanajis. Artinya kalau dicuci bersih menjadi jadi suci. Wa fil majmu'i lan kesebut ing dalam kitab majmu' An Syekh Nasrin saking Syekh Nasar. Kitab Majmu itu kitabnya Imam Nawawi. Jadi begini, Imam Nawawi itu menyinggung tentang pendapat dari Syekh Nasir di dalam kitabnya, gitu. Lah menurut Syekh Nasir yang ada di dalam kitab Majmu', al-afwu utawi ono ngapura utawa memaafkan an bauli baqarid dayasati saking uyohe sapine gilingan penggilingan alal habi baqarid dayasah, baqarid dayasati sapi penggilingan. Nah, saya kira ono. Jadi dulu itu orang itu kalau mau menggiling sesuatu itu biasanya menggunakan jasa sapi. Ya, jadi sapi itu diikat oleh sebuah tongkat misalnya, dan tongkat itu dihubungkan terhadap apa gilingan. Ya. Sehingga sapi itu nek muter, itu berarti dia itu sistem kerjanya kayak motor, nah, motor penggerak. Akhirnya dia memutar karoan gilingan niku. Nah, ya terus menurut Syekh Nasir ini untuk masalah biji yang ada di sekitar sapi-sapi tersebut nek terkena uyoe kuwi makfu, ya, kuwi makfu meskipun terkena uyoe. Karena apa? Karena itu sangat sulit untuk dihindari. Ya, sebenarnya kalau kita memahami fikih ini ada satu kaidah yang bisa kita tarik bahwa sesuatu kalau memang sudah sangat sulit untuk dihindari itu insya Allah hukumnya makfu. Wis sapa wae yang kira-kira wis saking angel dihindari insya Allah makfu. Nanti keterangan-keterangan berikutnya juga kesimpulannya seperti itu. Alal habi ngatasé biji ya. Jadi biji yang terkena karoan uyohe sapi dalam di sebelah penggilingan, tempat penggilingan itu dimakfu. Wa anil Juwaini lan saking Imam Juwaini apa tasydidun nakiri apa banget oleh kekeh ya, kekeh utawa banget oleh ngotot ya, ngotot nah. Iki makna sing penak ngono, soalnya tak delok mana-mana liyane ora pas kabeh. Mana sing penak ngotot iki. Alal baksi ngatasé bahas anhu masalah kabun sing kena bauli bakori dayasah. Nah, watadhirihi lan nganggep sucine kabun. Jadi menurut Imam Juwaini dia sangat kokoh sekali ya berpendapat bahwasanya biji yang terkena baul dari sapi di sebuah penggilingan itu hukumnya suci, dimakfu ya. Begitu pula mengenai masalah kesucian daripada kabun tersebut. Jadi masalah makfunya itu juga dibahas, kemudian memang dalam kesuciannya itu Imam Juwaini berpendapat atau bersikukuh di dalam pendapatnya itu. Wa bahasalan bahas sapa Al-Fazari, sapa Imam Fazari bahas al-afa ing ngapura utawa ing makfu an ba'ril fa'rati saking teleke tikus. Idza waqu analikane tiba apa fa'ra fi ma'in ing dalem barang kang cair. Wa ammat lan wis sumprambah apa albalwa apa coba bi kelawan wuku'uhu fil ma. Menurut Imam Fazari itu dia berpendapat bahwasanya teleke tikus itu kalau dia itu mengenai sesuatu yang cair itu makfu, ya makfu. Kalau memang peristiwa seperti itu memang sudah sangat lumrah terjadi atau memang sudah tidak bisa dihindari lagi. Jadi misalnya ning kono aja tikusnya saking akeh, jadi anggere apa-apa mesti ya ditelaki tikus. Jadi cek rupa panganan, cek rupa ngumben-ngumben. Misalnya ngumben-ngumben lagi ning napa? Ning wadah lagi didokok wis ditelaki. Nah, ini menurut Imam Fazari tadi mengatakan bahwa saya telek yang ada di dalam cairan tersebut itu dimakfu. Kalau memang tidak bisa dihindari, jadi umumul balwa seperti itu. Nah, ini juga umumul balwa ini juga bisa diterapkan sebenarnya dalam kehidupan kita. Wong kadang memang sekarang itu Nggak bisa menghindari, misalnya contoh ya, contoh sing paling jelas, wong kuwi kon ora ndelok wong wedok ora iso saiki. Lah, wong wedok liwat ning ndi kok kon ora kon delok piye? Kon merem malah nabrak-nabrak, nyepeda motor merem ya nabrak-nabrak malah. Ya ini termasuk ya umumul balwa. Jadi bahasan seperti itu juga sebenarnya tidak usah terlalu dibahas sing terlalu berhati-hati nemen, udah usah, karena itu termasuk umumul balwa. Amma ma anapun wa amma ma lan anapun di perkara yujadu sing ditemu apa ma ala waroki ba'di syajarati ala waroki ba'di syajari ing ngatasé sebagiane godhonge wit-witan karo wati kodine untuk fanajasun mongko iku najis. Tapi najis juga dimakfu ya, keterangan di dalam itu dimakfu juga, meskipun di sini tidak diterangkan, tapi ini juga termasuk dimakfu. Begitu pula kotoran-kotoran dari hewan yang berada di daun-daun. Nah, itu juga dimakfu. Li'annahu krana sak temene najis iku yakhruju metu apa najis mim batini bidani saking wetenge sebagiane pira-pira uler kama kodine perkara syuhida sing iso ditingali apa dalika mengkono-mengkono khuruju min ba'dil didan. Nah, ini ya seperti kotoran-kotoran yang berada di daun-daun yang itu sebenarnya keluar dari perutnya ular-ular ya, didan atau sindat-sindat yang ada di daun-daun itu juga hukumnya makfu. Nah. Walaisa lan ora ana apa al ambaru apa ambar. Ambar ini kalau aku biyen maknane minyak wangi. Tapi ambar ini tak buka ning kamus. Ambar itu artinya ambergris. Ambergris itu bongkahan yang biasa keluar dari perutnya ikan paus, ada di laut-laut. Itu harganya mahal. Per kilonya itu ratusan juta. Bahkan pernah di Thailand ada orang menemukan benda seperti itu sekitar 19 kilo itu tembus harga 30 miliar. Nah, ambergris itu biasanya dipergunakan untuk industri kosmetik, kemudian farmasi juga. Nah, proses ambar itu biasanya terjadi, tapi tidak semua ikan paus itu ada itunya. Di antara kalau keterangan sekitar 3.000 atau 300.000 itu sekitar 1%-nya yang ada gitunya. Dan biasanya dia muntah. Ya, kalau memang sudah dirasa perutnya itu sudah penuh, itu dimuntahkan oleh ikan paus. Karena kalau tidak dimuntahkan, semakin membesar itu ikannya bisa mati. Nah, ambergris itu mahal. Lah walaisa lan ora ana apa ambaru apa ambergris iku rausan iku termasuk kotoran. Nah, ambergris ini tidak termasuk kotoran. Khilafan khalinulayani liman maring wong za'ama sing nyono sapa wong hu ing rausan, berbedanya dengan orang yang mengatakan bahwa itu adalah jenis rausan. Bal wa balik utawi ambar iku nabatun iku pira-pira tanduran fil bahri sing ana ing laut. Ya. Ini pendapat ini seperti itu, tapi kalau dari kamus yang saya lihat itu ambar itu ya itu muntahan dari ikan paus itu. Wa madziyin lan najis meneh apa madzi utawa kamadzin iku atof maring dhuwur kamadzin. Kamadzin. Kodine madzi itu yang saya terangkan berkali-kali kemarin itu cairan yang keluar ketika orang dalam keadaan syahwat ya. Itu biasanya dia keluar dan itu najis. Utai lafal madzian iku bimujamaten kelawan nganggo titik siji. Zal iku dititik. Nek ora titik mumalah berarti nggo dal. Nah, mujamah dititik, zalnya itu yang dititik maksudnya. Lil amri krona ane perintah bi ghusli zakari kelawan baso atau nyuceni zakar minhu saking madhi, karena ada perintah agar kalau memang zakarnya seorang itu terkena madhi harus dicuci. Itu menunjukkan bahasanya madhi itu najis. Wa wa uta sing darani madhi ku maun iku banyu abyadu sing putih au asfaru utawa kuning rokikun tur cair yakhruju sing metu apa ma ghaliban ing dalem kaprae ing saurani syahwati nalikane gumelare syahwat bi ghairi syahwatin qawiyatin kelan tanpa syahwat sing banget. Yang dinamakan dengan madhi itu adalah cairan yang berbentuk putih. ataupun kadang juga kuning, kemudian dia itu cair dan keluar biasanya ketika orang tersebut sedang syahwat, meskipun syahwatnya tidak sangat kuat ya, tapi ketika memang terjadi intisyar itu biasanya keluar. Wa wadiyin lan wadiyin, wadiyin iki padha cairan. Utai lafal wadiyin iku bimuhmalatin kelawan dinggurna sangka titik. Dale iku ora dititik. Nek durung kan madien nganggo titik dadi zal. Nek muhmalah disepikan teko titik berarti dal ya. Muhmalah iku. Wa wa sing diarani madiyin iku maun iku banyu apiyatu sing putih. Kadirun. Kadirun sing butek ya, butek sahinun tur kentel, butek kentel. Yakhruju sing metu apa mau ma ghaliban ing dalem kaprae akibal baule ana ing dalem nalikane ngiring-ngiring uyuh. Nah, biasanya cair tersebut dia keluar bersamaan dengan uyuh. Au inda hamli syai'in utawa nalikane nggawa suwiji-wiji sakirin sing abot, atau ketika orang tersebut sedang membawa sesuatu yang berat, lagi bawa sesuatu yang berat, itu biasanya keluar wadinya, dan wadi ini hukumnya najis. Wadamin lan geteh, geteh juga najis. Hatta ma sing sehingga perkara bakia sing isih kira upama ala nahwi azmin ing atase sepadane balung. Sepadane balung misale yo ana pitik disembelih ya kan. Nah, terus ning kono ning balunge iku isih ana sisa-sisa darah. Nah, itu termasuk darah juga, tapi dimakfu ya. Ini di keterangan di bawahnya dimakfu. Lakin nah, tetapi ini utai dam sing bakia ala nahwi azmin iku makfun anhu iku dimakfu apa dam. Tapi darah seperti itu dimakfu. Ya. Wastasnau ya, itu termasuk alasannya mau li usuril istiraj, pokoknya anggere wangel ngono iku ya insyaallah dimakfu. Wis ora usah digoleki hukum sing abek, sing ora usah digoleki kitab sing macem-macem, sing kira-kira wangel ora usah dihindari, insyaallah makfu. Wastasnau lan padha njabakno sapa ulama minhu saking dam sing najis maksudnya al-kabida ing ati wadduhala lan limpo. Meskipun limpa itu ya memang sejajar dengan hati. Nah, limpa itu apa ya, kebuk ya, cara istilah wong jagal-jagal kebuk. Dadi bentuke wis meh diarani kaya ati ora ati, wong dhek ora coklat ora merah, dhek iku rada keputih, rada putih. Bentuke meh kaya apa, meh kaya gabus, meh kaya styrofoam, cuma rada butek, meh kaya gumpalan gajih sing wis madet akeh ngono, meh kaya ngono iku. Biasane makune sejajar karoan ati iku limpa. Wal miskalan misik ini anu ya, misik itu apa, cairan yang berada nonggon bisule anu, bisule kidang. Ya, kidang biasanya ana bisule, lan jero bisule iku ana iku ne, ana cairane iku. Lah cairane iku wangine rane ini. Nah, misik ini juga dikecualikan, artinya tidak najis. Walau mimayitin senajan anane misik iku mau saking batange kidang. Meskipun kidang itu mati, ya, meskipun kidangnya mati, itu misiknya tetap hukumnya dimakfu. Inin akoda lamun kental apa misik, kalau memang misiknya itu berbentuk kental hampir mendaging, hampir mendaging. Wal alakota lan dikecualikan meneh apa alakoh, darah sing kempel. Ini biasanya kalau orang melahirkan dalam keadaan prematur usia sekitar 3 bulan, 2 bulan. Iku nek kemarin tak buka ayatnya iku lho sing ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min nutfatin ku summa min alaqatin summa min mudghatin, terus piye iku? Min alaqatin summa min mudghatin. Iku lho. Anu, Pak. Apa Min alaqatin min mugotin ghairi mukhallafatin wa ghairu mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqah. Ya, jadi masih meskipun itu sudah berbentuk maupun tidak berbentuk ya. Ya, berbentuk maupun tidak berbentuk. Summa nukhriju. Hah? Summa nukhriju kaisu nasya. Nah, pokoknya itu ya. Nah, itu kan lah ya. Kemudian jadi prosesnya manusia kan seperti itu, berasal dari mani, setelah mani kemudian ketika dia bertemu dengan sel telurnya perempuan kemudian tumbuh menjadi alaqah atau embrio ya. Embrio ini usianya sekitar ya antara 1 bulan lebih, hampir 2 bulanan. Setelah itu berbentuk mudghah ya, mudghah. Kemudian berbentuk lagi mukhallaqatin wa ghair mukhallaqah. Kemudian dia sudah berbentuk manusia, nah itu usia sekitar ya 6 bulan ya. Nah kalau 7 bulan itu biasanya sudah berbentuk sempurna, cuman janinnya belum kuat. Tapi kadang-kadang kalau lahir dalam usia 7 bulan ono sing kuat, ono sing ora, ono sing bisa bertahan hidup, ono sing ora. Nah kemudian ini adalah alaqah ketika orang tersebut melahirkan prematur, itu usia janinnya itu masih berbentuk darah yang kebal. Nah ini darah ini makfu hukumnya. Wal mudghota kemudian meneh daging sing kempel, yaitu setelah tadi masih berbentuk darah kempel kemudian menjadi daging sing kempel. Walabanan lan di makfu meneh apa susu khoroja sing metu apa laban bilau nidami kelawan warnane darah. Dimaksud itu wastasnu labanan bahwa tohirun, ya benar. Jadi susu juga, susu itu meskipun dia itu keluar dengan warna darah itu hukumnya makfu, ya, makfu. Karena memang sebenarnya darah itu susu itu sebenarnya darah. Mulane kan apa? Min labani sa'ighul lisyaribin kayak min baini ya, min baini apa? Min damin baini labanin wa damin. Itah min baini damin ya walaupun sa'ighul lisyaribin. Jadi karena memang susu itu memang berada di antara darah. Ya, darah. Dia itu asalnya darah, maka padahal ada yang mengatakan itu nek pamane susune wong wis diperas, iku nek dijarno suwe-suwe iku malah dadi abang. Karena memang asalnya itu darah. Asalnya itu darah. Wadamin lan geteh. Wadamin lan geteh. Beidotin wadami beidotin ngono ya. Wadami beidotin lan getehe ndok ya. Lam tafsud sing durung rusak apa beidoh. Begitu pula dimakfu adalah darah dari telur sing durung rusak. Jadi biasanya itu telur sing dibuahi. Iki bedanya dengan telur sing tidak dibuahi. Soalnya telur itu teko ayam petelur, dia itu tidak dibuahi. Nah, selama itu dia tidak akan punya darah. Soalnya darah itu memerlukan proses ketika terjadinya embrio itu. Nah, mulane ndok-ndok sing berasal teko horen sing memang dia itu murni berasal dari konsentrat, dari nutrisi, itu ya ora ana darahe. Tapi kalau darah itu biasanya lewat perkawinan ana pejantane, iku darahe biasanya ana darah apa telure biasanya ana darahe. Termasuk telur puyuh ya. Telur puyuh itu kalau dia itu memang murni konsentrat yang menghasilkan telur itu tidak ada darahnya. Nah, darah yang ada di telur kalau memang telurnya itu tidak sampai rusak, itu hukumnya makfu. Hukumnya makfu. Ini mesti telur sing dibakas, telur sing dibuahi ya. Kalau telur tidak dibuahi itu tidak ada darahnya. Wa qaihin lan kodine nanah. Li anna krasa temne koe iku damun iku getih mustahlun sing rubah. Karena nanah itu adalah darah yang berubah. Wasodidun lan banyu nanah. Nah, kalau kayak nanahnya wasodidun itu air yang bercampur dengan nanah tadi. Nah, jadi nanah biasanya udah ono air. Ini juga termasuk kalau ini najis ya, bukan masuk yang dimakfu. Ini najis, wakoihin ini najis. Jadi atau maring damun. Nah, damun. Jadi darah itu kalau memang darah murni itu najis, tapi kalau darah itu cuma sekedar sedikit yang nempel di tulang, misalnya ini daging-daging apa ayam, daging sapi, kerbau ning pasar-pasar itu makfu. Nah, dia cuma sedikit. Kemudian kabit, ati, limpa, kemudian misik itu yang dimakfu. Lah yang ini adalah nanah. Nanah ini yang najis, masuk darah tadi, bukan darah yang dimakfu. Wa wa te sing diarani sadid iku maun iku banyu raqiqun sing cair, yukhalitu sing nyampuri apa ma yukhalitu sing nyampuri hu ing ma apa damun apa getih. Jadi air yang bercampur dengan darah yang itu biasanya bersamaan dengan adanya nanah. Nah, itu yang dinamakan dengan sodid. Wa kadalan kaya mengkono-mengkono damun ma'u jarhin utawi banyune apa? Banyune tatu. Tatu. Ini juga najis ya. Biasanya kan gini. Ini luka bakar yang sering luka bakar. Orang itu kalau luka bakar biasanya timbul air. Lah ini airnya ini najis ya, najis. Wajudriyen lan bisul. Bisul. Ini juga airnya najis. Wa naftin lan koreng. Ini juga najis. Iktaghayyara lamun rubah apa naftin. Rubah. Taghayyara. Taghayyara. Rubah piye ya? Rubah dari semestinya. Ya, rubah dari semestinya. Berarti nek lumpai air itu cairan bening, kemudian dia wis berubah warnanya dari bening itu. Ya, rubah rodok kuning apa rodok abang. Ya pokoknya berubah ya. Wa ila lamun ora taghayyara famauha mongko utawi banyune iki, banyune jurhin, judriyen, laftin iku tahirun suci. Kalau memang dia itu tidak berubah, maka hukumnya suci. Wakoin lan uta-uta wakoi maidatin lan uta-utane weteng. Uta-utane weteng ya. Jadi maksudnya itu uta-utan sing dia itu keluarnya dari perut. Nah, tapi kalau cuman uta-utan yang sing asale bar mangan, nah, terus dia belum sampai ke, apa, masuk ke tenggorokan ke bawah kok sudah keluar, nah itu ora apa-apa. Sing dimaksud itu uta-utan sing berasal dari weteng. Maidah itu lambung ya. Lambung. Wa ilam yataghayyar khali senajan ora rubah apa iku mau meskipun dia tidak berubah. Misalnya asal bar mangan sego mutah meneh terus isih wujud sego, nah itu ya tetap najis kalau dia sudah sampai di maidah. Wa huwa sing diarani koek iku arroji perkara sing balik ba'dal wusuli sawise tumeka lil maidati maring lambung. Yang dimaksud dengan koek itu adalah sesuatu yang keluar ketika dia sudah masuk ke dalam maidah ya, jadi metune teko maidah tadi teko lambunge. Walau ma'an khalis senajan anane ko iku mau rupa banyu, meskipun dia itu berupa air, itu hukumnya tetap najis. Amar rojiwana pun itu perkara sing balik keblal wusuli sadurunge tumekane roja ilaiha maring maidah yakinan khali yakin utawa yakinan kelan yakin au ihtimalan utawa kelan mempere utawa perkiraan ya fala yakunu moko ora ana apa arroje iku najasan iku najis. Tetapi kalau memang sesuatu tersebut kita yakini atau kita perkirakan dia itu belum sampai ke dalam maidah, kemudian wis keburu muntah, maka itu tidak najis. Khilafan khalinulayani lil Kofali maring Imam Kofal, berbedanya dengan Imam Kofal. Kalau Imam Kofal mengatakan itu tetap najis. Ya artinya kalau ada kol ngono ya cukup sing gampang wae. Ya berarti ada najis kalau belum sampai ke maidah. Wa aftala awe fatwa sapa syekhuna guru kita, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, anna sobiya ing sak temen bocah cilik idab tulia nalikane dicoba sapa bocah cilik bitata buil qai'i kelawan bola-baline mutah, Ofia mongko di ngapura apa ansad di ummi saking pentil susune ibune sobi ad-dakhili sing manjing apa sadyun fifihi ing dalam cangkeme sobi. Nah, menurut Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, kalau ada anak kecil dia itu memang apa mempunyai kebiasaan muntah. Jadi ubtulia bitatabil qai, wis biasa muntah wae. Nah, itu kan sebenarnya mulutnya terkena najis. Nah, sebenarnya najis. Tetapi untuk pentil susu ibunya sing dikokop karo bayi tersebut dari mulutnya itu najisnya dimakfu. Jadi yang dimakfu itu pentil susu ibunya itu tadi yang biasa disusoni bocahe. Karena kalau tidak dimakfu malah yo susah, bocahe ra iso nyusu malah. Ya, dimakfu. Laan mukbilihi ora dimakfu saking wong sing ngambung sobi. Tetapi nek ana wong sing ngambung sobine iku ngasih kena cangkeme sing biasa mutah-mutah iku, ya sing ngambung kena najis. Ya, sing ngambung kena najis. Tapi untuk ibunya yang punya pentil susu tadi, maka pentil susunya tidak najis atau najisnya dimakfu. Au mumasihi utawa wong sing ulek-ulek maring sobi. Nah, ini yang tidak dimakfu. Yang tidak dimakfu itu wong sing ngambungi bocah cilik sing cangkeme muta-mutan mau, utawa wong sing senengane ngulek-ulek bocah cilik ku mau. Nek ibune mau sing dimakfu pentil susune, sebab itu biasa dikokop karo bocahe karo anake. Wa kamiroten lan kaya dene empedu. Empedu itu juga najis ya, empedu. Jadi empedu itu juga harus dicuci. Walabani ghairi makulin lan susune sakliyane kewan sing daginge ora kena dipangan. Jadi susunya hewan yang dagingnya tidak halal dipangan itu hukumnya susune melu najis ya, melu najis, melu haram. Ilal adamiyah kejaba susune anak Adam, kecuali susune wong, banyu susune wong. Jadi meskipun wonge daginge ora kena dipangan, haram dipangan, tapi susune kena diombe. Nah, ini yang sering terjadi pertanyaan gini. Hukume nyusu iku sampai usia berapa sing sehingga statusnya dihukumi, misalnya nyusu karo wong liya dihukumi rodok. Nah, masalah nyusu itu hukumnya batasan usianya maksimal itu 2 tahun ya. 2 tahun. Artinya nek ana wong nyusu karo wong wedok sing sehingga dia keluar susunya itu tertelan, nek umure itu sudah lebih dari 2 tahun, itu masih tidak dihukumi rodok. Tidak dihukumi rodok. Nah, contohnya misalnya karo bojone ya, bojone pas duwe anak, nek duwe anak kan susune ana banyune. Lah tusane sing bojone sing lanang nyesep susune bojone. Lah iku ora kok terus dadi rodok iku ora. Nah, dadi rodok payah. Nah, itu pernah ada pertanyaan seperti itu di TV, ada jawabannya malah ngawur. Itu jawabannya sing nyesep dadi rodok ya berarti bojone dadi rodok. Ya, malah repot kan. Ya, jadi batasannya itu umur 2 tahun ya, maksimal umur 2 tahun. Kalau sudah umur 2 tahun itu tidak terjadi rodok. Ya. Ghairi makulin illal adamiyah kejaba anak Adam, kejaba susune wong. Nah, susune wong senajan daginge wong haram dipangan, yang susune kena diombe. Wajiratin lan najis meneh apa gayemane kewan. Nah, ini biasanya istilah itu binatang mamalia, lan diarani mamalia karena dia biasanya ini terjadi pada wedhus utawa sapi utawa kerbau utawa unta. Ketika dia mangan itu biasanya nanti ada bagian yang ditelan, dan kalau memang dia itu pas ora lagi pemangan itu yang tertelan ini dikeluarkan lagi digayemi ya. Dicerna halus meneh. Nah, lah cernaan yang seperti itu najis ya. Jadi suket sing asal wis ditelan, biasanya ditokno meneh, mbok wedhus, mbok sapi, kelakuannya meh padha wae. Nah, setelah itu nanti dicerna meneh, dihalusno meneh di mulutnya. Nah, itu najis. Wa jir'ati nahwi ba'irin lan gayemane sepadane unta. Apa? Ba'ir ku unta ta sapi? Unta ya. Ammal maniyu anapun utawi mani, fatahirun mongko iku suci ya, seperti dulu saya terangkan mani itu suci. Khilafan kalinulayani limalikin maring Imam Malik, tapi menurut Imam Malik mani itu tidak suci ya. Wa kadza lan kaya mengkono-mengkono suci bulghamu ghairi ma'idatin apa umbele saliyane maidah, saliyane weteng, min roksin bayane sange sirah au sadrin utawa dada. Begitu pula suci yaitu umbel sing belum atau sing tidak berasal dari maidah, tidak berasal dari weteng. Nah, itu umbel sing ngono iku suci ya, umbel sing berasal dari irung, teko dada, nah itu suci. Wamaun mufaimin walau makan asu malam ya tamasu anau min adil ilamat. Wamaun atau maring iki. Amal maniu ya, amal maniu tatahirun itu juga. Wa ma'un lan banyu sailun sing mili min famina imin saking cangkeme wong sing turu, iler karane iler. Walau nutnan khalis senajan anane ilermu bacin. Tapi ini dilihat loh ya. Kalau memang iler itu bersumber dari maidah, itu najis. Ning nek iler iku dari sekitar mulut, itu ndak najis. Nah, mulane wong turu iku apike nggo bantal. Nggo bantal. Sebabe apa? Nek dia itu bantalan, maka kemungkinan besar iler iku iler sing berasal dari sekitar mulut. Ning nek ora bantalan, itu ada kemungkinan iler itu berasal dari perut. Nah, itu najis. Mulane apike wong turu bantalan. Senajan bantale kadang nggo pring. Ono lho aku dikonco bantale bantal pring. Ya ora apa-apa gur dipasno ning dulu iku. Walau nutnan au asfara utawa senajan anane mak iku mau rupane kuning. Nah, meskipun seperti itu, kalau memang dia itu berasal dari sekitar mulut itu ora najis. Malam ya tahaqqaq halis senajan ora nyoto apa ma annau temen ma iku mimaidatin iku saking weteng. Kalau memang diyakini bahwa sumber daripada iler tersebut bukan berasal dari maidah, itu hukumnya tidak najis, suci ya. Tapi kalau diyakini sumbernya dari maidah, dari perut, ya najis. Ilamiman kejaba saking wong ubtulia sing dicoba sapa wong bi kelawan anane mak saking maidah, kecuali orang yang memang dicoba, maksud dicoba itu memang dia terbiasa seperti itu, tidak bisa dihindari. Ya, tidak bisa dihindari. Biasa mengeluarkan air sing berasal dari maidah, ngiler dari maidah. Nah, aja biasa ngono kuwi makfu. Ya, makfu. Fayufa mau dimakfu apa anhu saking man ubtili ubtuliya bihi wa in kasura khalis senajan akeh apa mak. Meskipun banyak, tetapi kalau memang dia itu kok terbiasa seperti itu, wis dicoba di penyakit ngono iku, ya ndak apa-apa. Warutu batu farjin lan meneh teles-telese farji iki bahaya tohrun ya. Iki suci iki atau fi marung mau dadi amal maniu terus ama maun maunaimin terus ini ama rutubatun. Anapun utawi warutubatun lan teles-telese farji, warutubatu farjin lan teles-telese farji iki juga suci. Kubulan iki iku rupa dalan ngarep alal asohi atase kalau sing asoh. Tetapi ini menurut kalau yang asoh ya, kalau yang asoh. Nah, artinya kalau muqabilul asoh berarti ya najis. Nah, muqabilul asohnya najis, tapi menurut kalau yang asoh itu suci. Waya uta sing darani rotobah iku abya iku maun iku banyu abiyatu sing putih, mutaradidun sing mider-mider, maksud mider-mider di antara bainal madhi antarane madhi wal irki lan keringet. Jadi air yang berbentuk putih yang dia itu berada di antara meh kaya madi, meh kaya keringat. Yakhruju sing metu apa ma min batinil farji saking jerone farji. Alladzi kang la yajibu ora wajib apa ghusluhu apa basuhe maring farji. Jadi dia itu keluar dari dalam farji, di mana dalam farji ini ketika orang itu cewok itu tidak wajib dibasuh. Ya, sing wajib dibasuh nalika cewok kan sing ketok. Kalau kemarin itu kan nek misale wong wedok itu nalika ndodok sing ketok nalika ndodok kuwi ya sing wajib dibasuh. Lah dalamnya itu tidak wajib. Nah, kalau ada air yang keluar dari dalamnya itu menurut kalau sing asoh hukumnya suci. Bi khilafi ma yakhruju mimma yajibu ghusluhu. Kelawan berbeda perkara sing wajib apa ghuslu apa nyuci maring basima. Ya, apa ghuslu basima fa innahu mung kesateme ma yajibu ghusluhu iku tahirun suci qat'an kelawan qat'i. Jadi ini ada dua qol ya. Yang tadi asoh, yang belakang ini qat'i. Ya, belakang ini qat'i. Nah, gini, kalau air yang rutubatu farji, teles-telesnya farji, itu kalau dia tuh keluar dari dalam farji, ya, yang farji itu tidak wajib dibasuh, itu menurut qol sing asoh hukumnya suci. Nah, kemudian kalau ada air yang keluar dari bagian yang wajib disuci, dicuci ketika orang tersebut istinja, ya, itu menurut qol mutlak hukumnya suci, ya, suci tanpa ada apa tinjauan lagi, berarti mutlak suci, you know. Kalau memang air itu kok sumbernya dari sekitar sing ketok dilihat ngono nalika wong wedok ndodok itu mutlak suci. Tapi kalau yang dari dalam itu ada khilaf. Menurut qol yang asoh itu suci, yang muqabilul asoh tidak suci. Ya, kalau ini yang diterangkan di atas muqabilul yang asoh nih, yang asoh. Wa ma uti perkara yakhruju min wara'i batinil farji fa innahu najasun qat'an. Nah, ini berarti muqabilul asohnya yang atas ini najis. Wa ma uti perkara yakhruju sing metu apa ma min wara'i batinil farji saking jabane utawa saliyane jerone farji fa innahu mongko sak temene ma iku najasun iku najis qat'an khale bloko. Nah, ini menurut qol sing muqabilul asoh ya. Kalau mau asohnya tadi ada perincian. Batin. Wa ma yakhruju min wara'i batinil farsi fa innahu najasun qat'an ka kulli kharaju min batin. Najis ya. Wa mau te perkara yakhruju sing metu apa mawi miwaro ibatinil farji saking jerone farji. Saking jerone farji fa innahu mung satemene ma iku najasun iku najis qat'an hale pesti. Kakuli kharijin kodene sakabehane perkara sing metu minal batini saking jero. Itu hukumnya najis ya, itu hukumnya najis. Jadi segala sesuatu yang keluar dari dalam itu hukumnya najis. Ya, berarti ini bukan rotobah tadi ya. Bukan rotobah. Kalau rotobah tadi menurut qol sing asoh tidak najis. Nah, berarti muqabilul asohnya najis. Wakal ma'ilan iku kaya dene banyu sing wakal ma'ilan iku kaya dene banyu. Al khariji sing metu apa banyu minal waladi sang ma'al waladi sartane anak. Iki juga hukumnya najis ya, fa innahu najasun, iki juga najis. Jadi misalnya itu ada orang kalau mau melahirkan itu biasanya didahului dengan keluarnya air. Ya, air ini juga najis. Au qablahu atau sadurunge metune anak. Nah, atau sebelum dia itu mengeluarkan anak, maka air ini juga najis. Wala farqa lan ora ana perbedaan iku maujud baina infisoliha ana ing dalem antarane pisahe rutubah wa adamihi lan ora anane pisah alal muktamadi ing atas kaul sing muktamad. Menurut kaul sing muktamad bahwasanya air itu atau rutubah tersebut kalau memang dia itu keluar dari dalamnya perempuan itu menurut kaul yang asoh suci ya, menurut kaul yang asoh suci meskipun muqabilu asohnya itu najis. Nah itu tidak ada perbedaannya, baik sesuatu itu tadi menetes ataupun tidak ya, baik menetes ataupun tidak itu hukumnya sama menurut kaul sing muktamad. Ning waqala ngendika sapa ba'dhum sapa sebagian ulama al farqu utai perbedaane baina rutubati ing dalam antara teles-teles at-tahirati kang suci wan najasati lan najis iku al ittisalu antaran pisah wal ittisalu sambung wal infisalu lan pisah. Ngene. Tapi menurut ba'dhum itu dibedakan ya. Najis dan tidaknya teles-teles tadi itu dibedakan. Dibedakannya begini, nek ancen teles-teles itu kok sampai netes, itu najis. Tapi nek ora netes, ora. Itu menurut ba'dhum. Falau infasolat mongko lamun netes sunai. Fafil kifayati mongko kesebut ing dalam kitab Kifayah anil imami saking Imam Taqiyuddin annaha ing sak temene rutubah itu najasatun najis. Tetapi kalau menurut yang ada di kitab Kifayah ya, di kitab Kifayah ini yang infisol sampai terjadi netes itu najis. Wala yajibu anil imami anna najasatun. Ya semua titik ya. Wala yajibu lan ora wajib apa ghuslu dzakaril mujami apa mbasuh utawa nyuceni dzakare wong sing jima. Wal baby lan dok, wal waladi lan anak. Ngene. Biasanya orang kalau dia itu menjima, otomatis kan dzakarnya masuk ke dalam versinya perempuan. Nah, padahal di dalam versinya perempuan itu kan ada basah-basahnya. Nah, meskipun seperti itu, maka dakar ini ketika dikeluarkan dia tidak wajib disuci, tidak ora wajib dibasuh, ora wajib. Meskipun ada kesunatan dibasuh, tapi ora wajib basuh. Jadi umpamane dijarno ya ora apa-apa. Itu sama halnya dengan misalnya ndok sing keluar teko wetenge pitik misalnya. Ya, ndok. Itu ndak kamu cuci juga ndak apa-apa. Ndak, meskipun dia tuh basah terus buat cekel ora apa-apa. Meskipun baru keluar dari wetenge pitik. Begitu pula bayi, ya, anak ketika dia baru lahir itu tidak didusi pun tidak apa-apa, ya. Dia itu suci. Jadi teles-teles yang ada di dalam bersamaan dengan dok, bersamaan dengan anak, kemudian bersamaan yang nempel di dakar ketika dia memasukkan dakarnya ke dalam versinya perempuan, itu hukumnya makfu, ya, hukumnya makfu. Makfu seandainya ada najisnya, misalnya komadi itu makfu. Kalau nggak ada najisnya malah tidak apa-apa. Jadi kalau memang ada najisnya makfu. Wa aftala awe fatwa sapa syekhuna guru kita bil afi kelawan ngapura an rotobatil basuri saking teles-telese bol. Nah, menurut syekhuna teles-telese bol itu makfu. Limu betala biya kedue wong sing dicoba biya kelawan rutubah, bagi orang yang memang dia itu punya penyakit ngono iku. Wa kada baydu ghairi makulin lan kaya mengkono-mengkono ndoke sakliyane kewan sing halal dipangan daginge. Iku juga makfu. Wa yahilu lan halal apa akluhu mangan maring baydu ghairi makulin. Dadi ndoke kewan sing daginge kuwi kok ora halal dipangan, kuwi ndoke halal. Ya halal. Itu kan ndoke ula itu ya halal. Ndoke burung-burung apa sing berbulu tajam, burung gagak, burung apa, itu ya halal. Termasuk kaya ndok penyu itu ya halal. Alal asohi anaknya atase qaul sing asoh, alal asohi ing atase qaul sing asoh. Wa sya'ru ma'kulin wa rasyuhu idza ubina fi hayatihi. Lan semono uga dimakfu iki isih afta syekhuna dimakfu. Sya'ru ma'kulin rambute kewan sing halal dipangan daginge. Waroisuhu lan wulune kewan sing halal dipangan daginge. Idza ubina nalikane dicabut utawa dipisah apa sya'ar karo ros fi hayati ing dalam tingkah uripe makul. Jadi ikan ini itu di kitab paling kecil pun diterangkan ya. Sing jengene batang iku najis ya, baik batang itu halal dipangan daginge asale maupun tidak itu najis. Jadi misalnya ono sapi kok mati, matine tanpa disembelih itu najis. Ya, najisnya itu baik dagingnya maupun wulu-wulune itu juga najis. Tapi nek rambutnya atau wulune itu diambil ketika sapi tersebut dalam keadaan hidup, nah itu ora najis. Nah, contoh misalnya kalau dine wulune wedhus domba, nah, itu kan biasa diambil wol, nah itu tidak najis. Di daerah tertentu itu ada yang namanya peternak domba memang sengaja diambil bulune, soalnya dagingnya karo bulune malah larang bulune. Itu ono. Walau syakal lamun mamang sapa wong fi sya'rin ing dalem rambut au nahwi utawa sepadene rambut au wa makulin au ghairihi. Au huwa ana ta utawi au huwa ana ta utawi sya'ar iku mimakulin saking kewan sing halal dipangan daginge au ghairihi utawa saliyane kewan sing halal dipangan daginge. Nek ana wong sing ragu iki iku rambute kewan sing halal apa rambute kewan sing ora halal. Au hal infasala utawa ana ta kepisah apa iku syair min hayyin saking kewan sing urip au mayitin utawa kewan sing mati. Fa huwa mongko utawi syair iku tahirun suci, mergane mamang tadi, mamang. Jadi mamang itu menyebabkan rambut tersebut dihukumi suci, meskipun kemamangannya itu apakah dia berasal dari kewan sing makul ataupun tidak, ya, atau apa rambut tersebut itu diambil ketika kewan masih hidup atau sudah mati. Kalau terjadi keraguan seperti itu hukumnya suci. Waqiyasu anal azna kadzalika, waqiyasu taikiyase kaya mengkono sya'ar sing dalam keadaan ragune wong, anal azna saktemene balung ya kadzalika kaya mengkono-mengkono mau padha. Ya, balung juga seperti itu. Kalau memang dia itu diragukan apakah berasal dari daging balungnya sing makul atau tidak, maka dia suci. Wabi lan kaya wabi suraka fil jawahiri, wabi lan kelawan makfu atau kiasuhu, wabi lan kelawan kiasuhu sorohan jelasna sapa Imam Qamuli fil Jawahiri dalam kitab Jawahir. Kitab Jawahir itu miliknya Imam Qamuli. Itu menerangkan seperti itu. Kalau memang rambut itu terjadi kemamangan dari sumbernya, itu hukumnya suci. Wa baidul maitati utawi doke batang, ini tasolat la, ini tasolaba lamun isih rupa atos apa bet tahirun iku suci. Telur yang berasal dari bangke, bangke apa wae, cek bangke halal dipangan dagingnya utawa ora, itu hukumnya juga suci. Jadi misalnya nemu pitik mati, ini bareng ngono dirogon jerone ana ndoke sing atos, sing wis bercangkang. Nah itu ndoke diambil suci, pitike dibuak, pitike batang ning ndoke suci. Wa illa lan lamun ora tasollaba fanajasun mongko iku dadi najis. Tapi kalau telur tersebut itu belum sampai bercangkang, nah itu hukumnya najis. Wasu'ru kulli hayawanin iku tahirun. Utawi air sisa apa komborane kewan iku tahirun suci. Jadi air komborane biasanya air kan dicawisi, kewan itu dicawisi ember untuk minum. Nah, bekas air yang diminum oleh hewan itu suci. Yang terusannya ini ya. Wasu'ru kulli hayawanin tahirin iku tahirun ya. Air sisa koloame kewan sing suci iku hukume suci. Ya, hukume suci. Falau tanajasa, mongko lamun dadi najis apa famuhu apa cangkeme hayawan, summa walagha, nuli banjur dilat apa kewan fima'in qalilin ing dalem banyu kang sithik, au ma'in utawa sing cair. Fa ing kana, mongko lamun ana apa kewan iku ba'da ghibatin ing dalem sakwise lunga, yumkinu sing mungkin via ing dalem ghibah apa taharatu apa sucine fam biwuluhi sebab oleh dilate fam utawa kewan fima'in kasirin ing dalam banyu kang akeh, au jarin utawa banyu sing mili, lam yatanajas utawa lam yungjis, mongko ora ndadekno najis apa fam hu ing mak sing qalil. Dadi misale ngene, ana kewan iku mau asale ketoke najis, cangkeme ketoke najis. Bareng ngono lunga kewane. Lah bareng mulai-mulai jebul cangkeme wis resik. Ya, cangkeme wis resik. Terus didilat terhadap banyu sing qalil. Ya, mula banyune iku hukume suci. Kalau diperkirakan lungane kewan iku mau dia sudah sempat apa minum di air yang kasir, ya. Berarti kan dia padha karo mensucikan cangkeme, atau diperkirakan semenjak lungane kewan tersebut dia telah minum di air yang mengalir, sehingga ketika dia pulang-pulang sudah mulutnya sudah bersih, mula ketika dia mendilat karoan banyu sing qalil, banyu sing qalil tersebut dihukumi suci juga. Walau hiron kali senajan anane kewan iku mau kucing, meskipun itu berupa kucing. Wa illa lan lamun ora fa ing kana ba'da ghibatihi yumkinu fiha toharatuhu, tapi kalau memang diperkirakan perginya dia itu tidak memungkinkan dia itu minum di air yang banyak, jadi misalnya itu lungane masih sekitar omah, padahal diperkirakan sekitar omah ini kono iku mau ya ora ana banyu sing kafir. Nah, nek perkiraan ngono iku mau ya tetep najis. Wa ila lamun fa in kana ba'dal ghibatihi yumkinu fiha toharatuhu ya najasa moko najisna apa fam bu ing mak sing qalil. Kala itu kepo Syekhuna saka guru kita Kasuyuti kodene Imam Suyuti tab'an krana manut ibadil mutaakhirina marang sebagiane pira-pira ulama kang keri-keri kabeh. Syekhuna ngendika ngene, ana sak temene kelakuan iku yufat di ngapura an yasiren saking sithik urfan ing dalem pengadatane apa ming sya'ri najasin saking rambute kewan sing najis min ghairi mughalladin sakliyane najis mughalladah. Menurut Syekhuna, kalau ada rambut yang sedikit, ya sedikit itu ana sing memperkirakan sekitar 3 biji. Ya, 3 biji. Di mana rambut tersebut berasal dari kewan yang najis atau kewan yang tidak halal dimakan dagingnya atau kewan yang mati, ya, mati batang. Ya, itu kalau sedikit itu menurut Syekhuna dimakfu. Jadi misalnya ku ana ape ngombe, ape ngombe delalan kono ana rambute kebo sing mati, 3 glintir. Ya ora apa-apa diombe, ya nek tegel. Ora tegel ya dibuak. Min ghairi mughalladin sing ora mughalladho, kalau memang najis daripada hewan tersebut itu tidak mughalladho. Wa min dukhanin lan di ngapura meneh saking wa min dukhani najasatin lan di ngapura meneh saking pegane najis. Jadi misalnya ku ana tai, ya, tai diobong sing sehingga dia keluar asap. Nah, asapnya itu menurut Syekhuna itu makfu, ya. Meskipun najis tapi makfu. Wa amma lan nyumbrambi apa dukhon ala wa min dukhani najasatin. Wa amma lan saking perkara, nah, atau paring an yasirin ya. Wa amma lan saking perkara ala rijli dzubabin ing ngatasé sikile lalur. Wa in ru'ya kali senajan iso dingerti apa ma, wa in ru'ya kali senajan iso dingerti apa ma. Ngene misale ana laler. Kemudian dhek bar ngedaki tai ya. Terusane ning sikile laler iku mau isih ana kuning-kuninge tai. Itu hukumnya tetap dimakfu. Meskipun kuning-kuning bisa terlihat dengan mata. Nah, itu tetep dimakfu. Dadi umpama kok ana banyu, ana wedang terus dienceloki laler kuwi, padahal kuwi asal roh nek sikile mau kuning-kuninge, terus iku banyune banyu ngombene mbok ombe neh ya ora apa-apa. Dimakfu. Nah, ya iku mau nek tegel aja. Nah. Wa amalan perkara ala mangfazi ghairi adamiyyin ana ing nggon neruse sakliyane anak Adam mimma bayan sing perkara kharaja sing metu pema minggu saking manfaat, itu juga dimakfu. Jadi sesuatu yang berada di sekitar manfaatnya Adam, sakliyane anak Adam ya, sakliyane Adam ada hewan, kemudian di sekitar dari manfaatnya itu ada kotoran najis, itu makfu ya, itu makfu. Berasal dari kotorannya, ya, itu makfu yang ada di sekitarnya. Wazar kitoirin lan kaya dene teleke manuk itu juga makfu. Wa malan perkara ala famihi ing atase cangkeme tair makfu juga. Jadi misalnya iku ana burung dia itu bar metol-metol tai misalnya, terusane paruhnya itu keleletan seperti itu juga makfu. Warau sima nasya'uhu minal ma lan kaya dene kotorane perkara utawa kewan nasya'u sing utawi tukule ma iku minal ma'i sing banyu. Nah, itu juga makfu. Jadi misalnya ya termasuk iwak tadi tanpa mengikuti kolnya Imam Ustukhri dan Imam Royani itu hukumnya makfu. Makfu, najis ning makfu. Karena malah mengikuti Imam Royani dan Ustukhri dan Imam Royani malah ndak najis, malah ndak najis. Au baini auraki syajarin, au baini auraki syajarin narijil, utawa kotoran iku mau ana ing antarane godhong-godhonge wit klopo blarak. Allati tustaru biya albuyutu, allati rupane narijil utawa aurak tustaru sing ditutupi biya kelawan narijil apa albuyutu omah anil matori saking udan haitsu yaksuru sehingga angel apa saunul ma ing reksa banyu anhu saking raus. Ini termasuk juga dimakfu adalah kotoran yang berada pada belarak utawa nek biyen oleh ngarani welit ya, welit. Welit itu terbuat dari anyaman daun daun tebu itu welit. Itu masih banyak dipakai, belum lama ya, sekitar tahun 2000 itu akeh wong sing nggo iku. Welit itu. Jadi kalau welit itu memang di situ ada kotoran-kotorannya di dalam manuk mbok apa kono. Kemudian pas kena udan airnya menetes. Nah, itu airnya meskipun dia terkena itu kotoran-kotoran seperti itu hukumnya makfu. Kalau memang sulit untuk direksa. Jadi dipahami dadi ini dari sini pokoknya asal perkara angel direksa iku insyaallah hukumnya makfu. Apa wae angel dijogo ya makfu. Kolang dika sapa jamun. Wa kadza matalqi alfironu. Nah, iku mau dibahas dhuwur jane. Wa kadza lan kaya mengkono-mengkono raus mau te perkara tulki sing nibake ing ma apa alfironu apa tikus minarausi bayane saking kotoran. Fi hiyadil akhliyati ana ing jedingane kulah, jedingane WC. Jedingane WC. Jadi al-akhliyah iki jamake khullah ya. Khullah. Jadi memang sing jadi bahasan ulama itu al-khullah. Kalau al-khamam itu tidak banyak yang bahas. Karena itu hadisnya kan gini. Suatu ketika Nabi itu pernah sedang buang air, sedang kencing ya, bol. Kemudian ada sahabat sing melintas terus nyalami jeung Nabi. Assalamualaikum. Nah, itu jeung Nabi diam saja. Diam saja. Ya, itu menunjukkan bahwasanya ketika orang tersebut sedang dalam keadaan kencing, buang air, buang kotoran, itu disunatkan untuk tidak menjawab salam, meskipun menjawab itu wajib. Nah, kemudian yang dibahas para ulama itu al-khula, sing bola-bali dibahas al-khula. Al-khula itu WC, tempat makhluk qada'il hajat. Nah, itu bahkan ada beberapa ulama mutaakhirin yang mengatakan Kalau memang WC sekarang itu tidak seperti WC dulu. Kalau WC sekarang itu WC-nya bersih, seperti WC-WC di lumrahe, lumrahnya WC terjaga kebersihannya, ya itu yang tidak ada makruh-makruh sama sekali. Itu ada ulama yang berpendapat seperti itu. Jadi khola itu kan dihukumi makruhnya itu karena tempat kotor, ya. Itu yang jadi bahasan. Nah, kemudian di sini diterangkan kalau ada tikus kemudian nelek di baknya WC. Biasa WC kan sandingan bake atau embere. Di situ ada airnya. Nah, itu hukumnya makfu, ya, hukumnya makfu. Sebenarnya ini juga dibahas tadi, ya. Tadi ada bahasannya. Kalau memang sudah umumul bakwa, ya kan diulang lagi kan. Idza amma nalikane sumrambah apa al-ibtila'u apa? Coba kalau memang sudah apa namanya wis umume ngono. Wis lumrahe tikus tersebut memang banyak sekali. Nah, itu makfu, teleknya makfu. Amma bihi ya. Idza amma al-ibtila'u bi kawan raus. Rasul fa'roh kalau memang sudah tidak bisa dihindari lagi. Wa yu'ayyidulan nguwatake pendapat bueng sapa iki mau? Jam'in ya, jam'in. Jam'in. Wa yu'ayyidulan nguwatake pendapat bueng jam'in sapa Bakhtul Fazari sapa pembahasannya Imam Fazari, begitu pula dikuatkan oleh pembahasannya Imam Fazari. Wa syurito lan disyaratno dalika imun kono makfu kullu sakabene dalik iku idakana nalikane ana fil ma'in dalam banyu alla yughayyira. Idakana nalikane ana apa dalik saya ifa'ile gawe mburi wae. Idakana nalikane ana fil ma'in dalam banyu apa alla yughayyira ijen lamun orang berubah apa banyu. Tetapi tadi disyaratkan kalau memang jatuhnya kotoran ke dalam air tersebut tidak sampai membuat berubahnya air tersebut. Berarti itu ya kode mengikuti pendapatnya Imam Malik ya. Imam Malik itu air itu selama dia tidak berubah, baik itu air sedikit maupun banyak, ketika kemasukan kotoran orang najis ya. Itu dulu bahasan-bahasan dulu itu ada gitu. Bahwa intinya itu kalau memang tidak berubah meskipun dia itu terkena kotoran tidak najis, air tersebut tidak najis. Nah, cuman kalau menurut Imam Syafi'i alasannya kalau fa'roh tadi karena umumul balwa, kalau memang sulit dihindari ya. Tetapi kalau Imam Malik baik sulit dihindari atau tidak, selama airnya tidak berubah apa-apa, baik itu baik air sedikit maupun banyak. Intaha waspot apa Bakhtul Fazari. Wa zubatu utai sing diarani minyak zubat iku tahirun suci, minyak musang iki ora tau roh iki. Iku tahirun suci. Wa yufalan di ngapura an qalili sya'ri saking sidike rambute zubat. Jadi misalnya air tersebut ya apa minyak tersebut kecampuran rambute musang siji loro. Jadi iki kan ceritanya qalil contohnya kasalasi kok dinten telu. Nah, jadi contohnya telu ku qalil ku telu. Nah, sing menyampuri cuma sekitar 3 katut karo anunya tersebut itu makfu. Kada kaya mengkono-mengkono yufa atlaku padha mutlakake sapa ulama hu enza. Walam yubayinu lan ora padha jelasno sapa ulama anal murada ing sing dikarepno alqali liku sithik fil ma'khudi ing dalem perkara sing diambil lil istimali krana dinggo au fil ina'i utawa ing dalem wadah al ma'khudi minggu sing dijikok apa minyak minggu saking ina. Nah, tetapi ulama ini tidak menjelaskan yang dimaksud najis dimakfu itu yang diambil tadi, yang terambil dari wadah atau seluruh dari wadah itu, ini tidak dijelaskan. Nah, jadi maksudnya apa? Al ma'khud lil istimal ini misalnya ono minyak di dalam wadah, kemudian disendok sithik. Nah, yang disendok ini namanya al-ma'khud lil istimal, yang diambil untuk dipakai. Nah, itu tidak dijelaskan yang dimaksud dimaksud itu yang ada di dalam sing dicendok ini atau keseluruhan di dalam wadah tadi, itu tidak dijelaskan. Qala ngendika sapa syekhuna guru kita, walladzi uti perkara yutajau sing kena digawe wajah, sing iso dijadikan dalil itu al awalu sing pertama. Tapi menurut syekhuna berarti sing iso digawe dalil sing pertama. Sing maksudnya itu ya sing diambil untuk dipakai. Jadi maksudnya yang dimakfu itu yang diambil untuk dipakai. Nah, kalau memang najis itu berada di dalam wadah dan keadaannya cair, ya otomatis seluruhnya itu menjadi najis. Karena sesuatu yang cair itu kasyai al-wahid, ya, kasyai'il wahid, seperti sesuatu yang satu. Itu. Jadi menurut Syekhuna yang dimaksud tadi adalah yang diambil. Kalau memang di situ kok tercampur bulune musang yang kolil itu makfu. Ingkana lamun ono apa al makhud jamidan iku atos. Kalau memang minyak tersebut atos itu ukurannya tidak atos atos kena digeprokno wong ya ora, maksudnya atos itu rada beku ya, rada beku. Nah, nanti ono ukurane. Nah, ukurane ngene. Iki bagas urung ya. Ukurane ngene, jamit iku ngene. Sing sekiranya nek dikira diceduk, ya kuwi tulisane dia tidak langsung terisi sekitare. Nah, berarti itu dikatakan jamit. Tapi nek kira-kira diceduk tulisane dia langsung bagian sing dekok tadi terisi oleh sekitare, ya berarti dia cair. Ukurane ngono. Dadi ku ya misalnya bubur ya, bubur. Bubur itu dikatakan jamit menurut ini. Sebabnya bubur itu misalnya ning piring utawa ning mangkok diceduk sak cendok, iku bekas cedukane ora langsung terisi, ora langsung pulih kan, ora terisi sekitare kan. Nah, itu dikatakan jamit. Nah, yang dikatakan cair itu kalau memang diceduk langsung pulih, langsung rata, jadi air. Karena diciduk sak cendok utawa sak siwur kan langsung rata meneh. Nah, itu yang dikatakan cair. Ingkana jamidan li anal ibrota krono sak temne sing diwilang-wilang fihi bimakhalin najasati wa huwa alam. Ya, termasuk ya, sangat ngebut ya.